Bos, Eh, gawe apa ya, Bos? gawe legondo. Legondo kan kupatan gawe legondo sayang. Iki wis suwe ra gawe konten suwe, Bos. Oh, kan sesasi. gagas konten, kan gagas bayaran. Tukang konten ini nggak tahu jedul, gagas bayaran. Kan gawe konten om saat kok juga bayaran, yo gajian yo gaji apa? Gusi apa piye kok? Weh, ya kepiye? Le, ini kita sana ki le. Lah kok ra anu to? Enggak iki bayarane ndi kok ra enak? Bayaran ya cetak gopo, ora ditekne wong sing tukang shooting-e wae kayak ngurusi anak bojone do mudik, ora nek gagas apa sih gawe konten. Kong tadi ra gak konten ora gajian iki ya. Mulane kontene ra enak ra tau Ya jedul. ana sing nyuting sapa kok ya syuting liyane iki kok kesane kaya piye ngono tidak kaya tukang konten ku sing kalemah lembutan lho pokok iki ya kan. Apa ayo, Bos? Heeh. Kan jobo wae. Heeh. Akan dhuwur ka dintas. Lah sing tukang kontene lagi sibuk kok, Bos. Lah iya wis men apa-apa, sementara iki kan konten sik. Kok tak kayak legondo. Mangan legondo sayang dulu legondo. Mudah-mudahan gawe legondo ra wong kepatane iki. Ya ora kene sibuk kok gawe legondo. Wis kupate tuh kupat, dikupat. Iki aku engko dikeki ya legondone. Legondo sayang legondo. Kayak yo ora. Engko dikeki ya. Aku gawe aku sik kaya adat Jawa, ora kaya adat Jawa, ora. Engko dikeki kupat karo legondo Ya, ya. kok tak kei kok. Sing penting ku dingengei. Ya. Sing ya kuwi njaluke loro kuwi. Ra apa-apa loro ning aja gajian. Aku njaluk gajian gawe wirawiri iki lho, Bos. Agak gajian lagi ya kan tahun 3.000 kan ya ora apa-apa kan. Mosok 3.000. Nggo jajan-jajan lho, Bos. Lah iya lho. Engko nak nunjuk sega wiwit ya, Bos. Ya aku mau enggak ada dhewe njaluk dhewe. Ya, engko gawe dhewe ya. Ya. Tak mulih engko wis ta.